Ya. Wis kok golek pacar ya apa-apa kena sementing ora dalang ngono ae lho. Lah, betul lho ya. Ketoke lemu sakit tok tenanan to, Nong. Critakno janjane apa to? Apa kan trauma to kowe? Jeru. Dalang iki lho jane semenyakitimu ki dalang. Enggak. Lah, bir kita tekon ngono lho emang dalang mana yang menyakitimu? Enek iki dalang kulon kono enek kok pancen enek. Rasa disaku hati istiqomah asih tumanina luwe sempurna yang berjamaah Subuh ngukur lan asar salat saya dingetake tindak mungkar maghrib lan isya jangkepe prayogane ditambah salat sunai oh iku beta agama eling ana ing dunya sadelo sabar laksanakan asa sing kuasa yen nyameren bisa munggah suwarga. Terima kasih. Nduk Niken ya Nduk. Wah. Sampeyan isih dinteni karo penggemarmu sing semono akeh. Pancen iso dadi daya pikat kok Niken tenan. Besok ya sik tanggapan sampean. Puasa, Pak. Maksudnya? Puasa tanggapan, Mak. Kalau benjing libur. Libur. Pertengahan puasa tanggapan. Tanggapan poso sik tanggapan nah. Nggih. Masya Allah, Nduk. Lah lagi ketrima nganti kaya ngono ki mula aja lali tansah bersyukur ya karo Gusti ingkang nyipta Amin. jagat. Lek sinden sing apik ki pirang-pirang, suarane becik ki pirang-pirang, sing ayu ya akeh. Ning sing ketrima ditresnani karo sing gelar jagat kaya sampean iki langka, Nduk, tenan. Mula ya Alhamdulillah. tenan awake dijaga tenan. Nggih. Aja lemu-lemu ya. Niki pun sudah lho, Pak. Pun sudah to. Nggih. Ndek wingi winganane pas kepanggih jenengan iku kan 68,5. Heeh. Terus Nek saiki saniki 68,3. Sudah, Pak, punan. wong suda komane. Ha iya. Ra apa-apa, Nduk, ra apa-apa. Lek kanggoku wong wedok iki luwih becik kelemon timbangane Lho, kekurunan. Wong lanang sakniki niku sing digoleki malah sing gemoy-gemoy kados kula lho, Pak. Bapak ya ngono kuwi. Mbokmu anggere lekas kuru, ayo mangan sing akeh. Ngono kuwi. Iya, demengi kok. Nggih, apik-apik pancen Nek kaya ngono. disawangke ketok seger ngono lho, Pak. Ah iya, seger. Ora kaya wong tipes. Ah iya, ngono kuwi. Terus lek wong lemu iki cara prau tumpake ra iso uling, wis tenan. Ngono, Pak. Makane niki Mbak Umi niki kan kekurusen to. Niki kula ajari punan resep-resepe biar gendut. Makane niki kan malah rada lemu titik to niki, Pak. Kuwi mangan akeh ra iso lemu. Mergo pikirane panggang mikir cah lanang ae. Lah iya. Ah iya, hubungan tanpa status. Ayo ngono kuwi. Oh, HTS. HTS ya, Nduk, aku ora ngerti HTS. cah-cah saiki. Coba jumenengan to, Nduk, Ken Nggih, santai nggih, Pak. wae tenan. Ben piyayi-piyayi iki do preso lek nikene ora mung nembang cara kekinian ya cara sing rada lawas-lawas ki ya iso wong mangkati asine mbiyen lek sampean ning panggung pertama lho ya nyinden to mbiyen. Nggih. Ah iya cilikamu kaya ngono. Ipel-ipel mau bunder seser mbiyen. Ha iya. Saiki iso modot dadi semono. Terus ra ngira iso dadi piyayi. Wah, tenan sing tresnani kaya ngono. Lakune bapak ibumu sateman nyembuh karo sampean dadi wong hebat sing tresnani pirang-pirang. Nggih, Ya. alhamdulillah. Pokoke aja kesusu rabi lho kan. Mboten, Pak. Biasane aman. bintang lek kesusu rabi dirabi karo wong, penggemare do suda kuwi engko. Aman, Pak. Aman ya? Nggih, aman. Aman. Piye kira-kira isih kelingan apa ora yen ngaturake tembange karyane Mbahmu Sukron Suwanda?
Napa? Mau ana sing ulang tahun ngersakake ya kuwi Sri Huning mau. Nggih. Sing kelingan. Tasik. Alhamdulillah. Coba kaya apa? Sak bawane oke? Nggih. Oke. Coba. Ini kan Salindri. Bawane yen ra kleru Asmarandana. Coba diaturake sing kanthi apik, kanthi becik. Lho. Ngono iki lho. Angger bintang tamune niken iki kamera iso ting truwentel semono akeh. Kuwi iki sak seten iso nek 12 kamera lho, kaya ngono. 15, Pak. 15 malah. Niku saking Sragen. Bener kok Sragen kuwi. Nggih. Kuwi nggih. Gurune niken dirasa. Guru. Iya nggih matur nuwun katresnanipun. Kuwi pancen tresna karo budaya lek hasile pira to kan ngono kuwi. Pancen ya tresna. Nggih. Yo dibawani, ayo. Putri Kangsu Lestieng warni Sone bapak piye kan? Sone bapak. Sone. Hmm. Niki apik, Pak. Sound system lho. Nggih. Apa iya? Niki to, Pak. Sing didamel sakniki niki to. Iya, iki sing ning jero sone bapak iki. Menggelegar. Menggelegar ya. Nggih. Ah iya. Oh, niki nggene jenengan piyambak. Oh iya. Iki nggenku kabeh lek adol sawahe mbokmu mbiyen iki. Lah iya kene sampean sik eling karo perjuanganku. Ono. Sound system sound dalem iki kiri kanan iki asil aku anu mbiyen apa sawahku teko saiki ya urung balik kan. Aja kok sawah, mas-masanku ki lho gelang kalong teko saiki ra enek lho delok niki. Urung balik kan Bapak. Lah aku ki pancen dalang tanpa modal. Wayang iki paringane Mbah Sukron, gitu. Nggih. Gamelan iki paringane Mbah Sukron, sound system Bukesi. Aku ki dadi dalang modalku mung gedange merotoli lho kan mung ana. Ah iya. Nah ngono kuwi golek bojo sing pinter ngono kuwi. Sugeng dalu Pak Bak kok nembe rawuh ing pundi kemawon. Oh, ora senengane. Yaene mancing senengane ora. Ora mancing dhek live TikTok karo Mas Bayu karo Pak Abah Kirun karo Mas Joko Klenteng ngono kuwi. Wah sawerane jan banyu mili kok. Ayo. Ayo. Nano Labuh tresna prapteng layan. Awas. Truk perang brong-brong. Pak, kula nate lho Pak ngoten niku. Ketento ya. Nggih. Ayo aku ya sir kuwi arep Ilate negas. kecokot. Ilate kecokot. Ya ampun sing nyokot sapa? Sing nyokot sapa? Duk prang-prang napa, Pak? Druk perang brong. Ayo. Tenang. Sing bener to? Sing bener duk perang gung. Nggih. Bismillah. Druk perang brong. Truk. Ah. Pak, Allah. Duk perang gung. Duk pranggang bajana Ngebelo. Ngebel sinten? Bebelo guguk Bagong ora. Bebelo nduk. Ayo. Mbebelo wirat
moyo tan ngira ya tan ngira Sri Huning gundul masuk gundul Pak gugur ora ya gugur mongko musti kaning tuban alhamdulillah sik kelingan isih lancar ya ndek sak langgame sing kepenak Cahayu ya Sri Huning mesti katuban lapat tresna duwene sapaya pati marang Raden Wiratmaya kang bos prasaja kanantur berhenti Sri Huning tatan grahita kang rinata kadange pribadi tong Wiratmaya putra Nira regentong Sira lawe perang tak tulung ketak perang tak tadi dah entah Sri Huning putrane abdi mangsa pati nalikane puni Gita Rinani perang lawan minak singgah ranggoman wah gila jan ngendangin niken ki pas iki lek Pak Bak iki niken suarane bantere kaya ngono pengendange kaya jaranan ayo apik ngerti tenan lho iki nenone ndak langsung ngono langgam mau ndak padake perang ya ora niku putrane ya hebat niku dalang dari perintis kemerdekaan Madiun Nduk wis kulino petok to nggih nggih sering lek Mas Bagong Mayang wis nate bintang tamu apa urung jenengan nate napa mboten nggih kula supe dereng oh dereng nggih mangke nggih mangke lek syukuranipun Pak Wali mangke nggih sungkuran mangke nggih ning ketoke ora sida ketoke karo kanca sia-sia ora nggih nggih nduk kan katrasnane wirat maya Sri Huning tulu ditak tahit Sanatian wakasaniro prapte leno halapo Tring trong tring trong tring treng treng trong
kasih. Aja lenggase nduk Iya. sisan. Nggih. Saya ganti tak kolaborasikan dengan sinden-sinden Madangkara. Ayo. Iya. Mbak Trihastuti mumpung ngene jembar, Mbak Okvalica, Mbak Birgita, Mbak Winong. Ayo ngene jembar iki. Ayo. Lagu senengane Pak E. Ya. Bapak Semar. Ya. Apa le? Karyanipun Ki Dalang Siswantara saking Laladan Kediri. Ayo. Ayo. Kitir Sumilir. Ayo. Ayo. Coba. Ya berdiri yuk. Ayo. Kena kerja. Ayo. Ayo mangan bota foto. Tenan iki apik tenan iki sinden. Kowe molat-molat kaya batangi turu to nang kowe iki nang ngono. Keram Pak kakinya Pak. Geringan Pak, Gringingan oh ya mergo kesuwen linggo ya. Suara linggo. Ah ya sorry engko bar ki kowe ngadeg terus ora apa-apa nganti tancep kayonmu. Enggak Pak, enggak. Mbak Tuti baik-baik saja nggih, sehat nggih. Sehat. Ah nggih. Sehat lahir batin. Mbak Ova, Lica. Nggih, Iya. pun Pak. Nggih, sehat nggih, semangat. Alhamdulillah semangat. Luar biasa. Nggih. Mbak Birgita oke. Oke Pak. Apa oleh-olehnya dari Pekanbaru? Kesel Pak. Kesel. Anu Pak, foto karo Pak Jokowi. Foto. Iya. Oh, nanti ora kok upload. Gak oleh Pak karo. Sudah. Nah, kalau kowe foto karo Pak Jokowi ora seneng. Aku seneng fotomu lek ngangge kathok ireng cendhak lho. Alah, kuwi terus mesti. Pegel aku. Terus yen kene kayak Ternyata emoticon. semua ya. laki-laki itu sama. Guyon nduk, guyon. Alah, serah percaya. Tegese aku senenge ngerti, wah sinden di tengah sibuknya masih sempat berolahraga ngono lho. Emang dalang tuh seperti itu ya rata-rata ya Ken ya. Iya. Kayaknya emang kayak gitu. Kalau Iya. dalang tuh emang kayak gitu semuanya. Ketoke tuh. ngerayu bojone ternyata hanya pencitraan. Iki omongane Jiro lu ki mergo tau dadi korbane kabeh iki ora. Ayo, mulo. Nek aku aman berarti ya Pak. Aman Korban aku apa? berarti. Hah? Kula Korban aman. apa Pak? Apa? Korban apa? Lurah korban apa? Korban dalang ngono ya. Kecelakaan ora. Nggih. Mbak Okva iki lho pinter sesama penarine. Oh, wah. Lah terus wong loro joget karon sene wah. Bablas neng kamar deh. Nyetel kaset tipe kan neng kamar. Oh, Kan kudu enek audione. Latihan gitu Pak. Hah? Latihannya teng ruangan ngoten. Lah ya ruangan. Nggih. Neng tipe lah neng kamar. Ayo. Lah nguripne kan kudu masuk dulu. Klik. Madangkara ya kitir sumilir Iya. Siap, maaf Bapak yo ngene iki. Wah, jan wis. Bapake gur omongane tok ditenani wedi nduk asline. Ngono kuwi ora. Iya. Ditenani wedi keruan. Wedi apa? Wedi keruan. Keruan iki apa? Keruan ki konangan, Pak. Konangan to. Oh, ora wedi. Oh, ra wedi berarti arepe. Ora arepe wis tau konangan ping 3 aku. Ya Pek ta arepe padha piye? wae. Iya. Mula sing ati-ati lek golek calone sing ati-ati. Kang iki sing lanang sing ati-ati mergo ki ya wedok-wedok bahaya iki Aku kabeh ya. menjadi takut tambah dewasa ya. Iya. Wis kok golek Ayo. pacar ya apa-apa kena sementing ora dalang ngono ae kok. Nah, betul ya. Ketoke lemu sakit tok tenanan to, Nong. Critakno janjane enak apa to? Trauma to kowe. Jeru. Dalang iki jane semenyakitimu ki dalang. Enggak. Lah, Birgita tekon ngono lah emang dalang mana yang menyakitimu? Enek dalang kulon kono enek kok pancen enek kok. Birgita aja kok takoki ngono akeh dheke yo. Lah iki kabeh dalang dicedheki ya, Pak. Wis dicelebung malan wis. Elek-elek dalang ora yo. Yo, kitir sumilir diaturake coba kaya apa? Kunjuk dumateng sedaya para lenggah. Oke, berpacu dalam melodi yuk. Sama Kinopal. Ayo. New Madangkara. Mas Hafid Mahendra Sugeng Laras Mas. Ya.
Dalang Suryanto Karanggede nyuwun pangestu Bapak nggih. Tanganku ngambaran embus mega Getong lintang sasula padang rembulan tak keleyan nangendi si mancerita tak kirimi gedang tak ing jantan lungitan lungungan karambatan amu soro ngerangkat si manggo tak kirimi layang kitir tak sampir kangin sumilir Hei. rasa siramu tansah tak pikir Oh. wengi bewayangmu beda hatiku sing ngerti saupama kapan bayangku bisa gagal lintang orang tuwedang rambutku sabar kuwatir lan pun tapi sabar sakara bakar ning orong-orong kang jegar ngalakan tato upama nunggu supete sing tresno nganti nganti nunggu-nunggu hatiku padang kara he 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 Ciciran ciro, ciciran ciciran. Lembaran nembus mega Kidung lintang susulo Kepanjang rembulan Tak goleki ana ngendi si pancerita Tak titipi kita
Terima kasih, terima kasih. Wong kono yo radang nah-neh ora. Laren Nduk, laren. Nggih. Makasih Bu Kesi engko tutno ki nduk niken karo sampean ngurusi administrasi. Makasih, makasih. Aku tak melanjutkan kerja. Ayo. Dalang kerja, lo kerja lo. Pokoknya selamat sukses untuk Hotel Merkur. Semoga dengan ada